Jadi, kadung tresno ya, siap. Ya harus no, ayo kita samperin. Kayaknya bos juragan deh Pak No. Iya, sini saya. Nah, pokoknya saya nganggo tas selempang-selempang koyo ngono kuwi wis. Tak anggap juragan ngono wis. Sugeng sonten selamat sore Bapak. Lagune napa monggo Mas-masku lagune napa niki? Lah niki rombongan ketoke Pak No. Nggih. Nggih, niki rombongan saking pundi nyuwun sewu? Monggo. Oh, mriki mawon Dek Rizka. Oh, caket mriki. Nggih, caket mawon. Sane lagu mboten, Pak? Pak. Dek. Lho tenan to. Aku ki lek aku kok sedih aku. Pokoke ditenono sing nganggo tas lempang. Nah, juragan. Lah iki tas rempang di Pak Didi. Nah iki member iki member. Bapak sinten asmane Bapak nyuwun sewu? Bapak sinten menika asmanipun Pak? Pak Oh, Slamet. Pak Slamet, Mat. Mat, Pak Demun nek kene lho, Mat. Siapa ya? Lah iki kan Pak. Nggih. Nggih. Nek niki Pak Slamet kan duitnya banyak. Ya, lah nek kae? Orang kaya lek kae. Emang dia siapa? Udah kita sama-sama Dek. kerja. Yo Pak Sampak RT. Pak RT nyuwun sewu nggih Pak RT. Ngapunten nggih. Nika maksudnya Slamet sing nika lho Pak. Udah Nggih. kita sama-sama ngamen. Pak Slamet mugi rezekine tambah berkah barokah. Nggih, amin. Ora lokak ning tambah kebak. Amin. Kengko nyuwun sriune. MC lek pun diparingi nggih ngoten niki Pak. Dek, Terus kita- lemesenge Dek, ki jatahku lho. Iya peken kono. Bapak ki yo ngerti sing susah endi sing ngono. Kan auraku ya Dek ya. Iya. Auraku aura kegelapan ya Dek. Iya gelap Iya. sekali. Pak, matur nuwun Pak Slamet. Mangkene ajeng nambahi malih mboten napa-napa lho Pak. Nyanyi neng ngarep kene bae Dik. Dadi pamirsa saking mriko nggih Saya kesane tak bersani. sing sayang maju sini Saking mriko kesane bersani. Nggih ben adil ya. Bapak kan sampun lah Ibu dereng. Dek anu Dik Slamet iki anu dulure Dek Kencang ditunggul. Ya. Bacaane sarok asri tromba tenku tansah wos lumayan among nimas parane Jelas Nandra. Iya. Sajo sedih.
juragan ke iki Ndi? sing lagi iki sing arep aku iki. Iki mau golek bojone Tasih kok. selempang. Mas, nanti Mas. Jaluk lagu apa gak? Jaluk lagu sik no. Aja melu. Nang endi? Lagune apa? Enggak. Oh, senengku lagune apa ya? Sri Huning. Sri Huning nih ya, jalukane Pak Slamet ya. Gak apa-apa. Terus liyane apa? Nganu. Apa-apa kira-kira Pak No? Sing ngono. Panggodane katresnan. Iya, panggodane katresnan. Wis ndang ngene bayar sih. Oh iya to kowe iki. Nek ora kene ngantek tritik lek ngomong lho. Bacaane sarwa edi. Tenku tansah Sri Huning Pak Slamet. Monggo joget Bapak. Joget boten Pak Slamet. Om teman sokanya Indonesia. Monggo Pano. Oh, berarti geser mundur meneh. Monggo Pak Slamet. Monggo bapakku. Sri Huning mustika tubar lampung tresno anu sedaya pati marang Raden Wiratmaya akar ibu wae akar ibu bagus prasetyo anandang ganti Deriska Agung sama ibu Sri Huning dapat grito angsin nipto kadehane pribadi Wiratmaya putranira prapten leno Allah Guru jadi Ya Allah, Bapak sinten asmanipun menika? Pak Ju sing hae sinten iki sing Mas hae Pai. Mas Pai Pak Slamet mboten hae melih Pak Slamet, hae mboten. oh Hae mboten kok. Dek piye larep hae tasih ditindak iki kok Tenang. Aku le takon rada galak. Hae mboten. Dedek ikut akong yuk ikut akong yuk bedane ndek tas maksudnya Menika putunipun Pak Slamet. Nggih. Nggih. Hai cantik. Ayu kaya buke ya. iya lah nek kae putune sapa ki lho Dik Kayak putune Pak Mus. Yuk. Katresnane Wiratmaya. ati nampite Pade ngatino eko keluarga besar Mampa
Rizka. Dalam. Ingkang kagungan panggodane katresnan pun rawuh. Bablas panggodane katresnan masih. Syukur. Katresnan ning mirat Ayo, joget malih, Mas kaya dinambite ning lara srihuning. Senadyan wekasanira Kene Mas. dura lawe pati-pati tuban panggodane katresnan. Monggo Bapak. Pak Slamet, Pak RT. Asyar. Biyen aku ra wis kontrol layan kebae panggoda bebasan wajib panglo peteng dedetan apa bertan rinoso Pakno wong ayu mbok aja bingung entum lawong sateman anjlentrum kaya wong kelangan bentuk wekasan ning urung Bapak sinten asmanipun? Mas Bagus. Niki Pak. Elsi ngatek. Mas Bagus juga. Le, Pak, kayak sing ujung sik keri siji ke, Pak. Mas apa jenenge ke, Pak? Mas Bagus, ngatek Mas Bagus. Monggo jumeneng Mas Bagus. Nah, Oh, jumeneng. ini Mas Nah. Bagus yo jenenge. Ini Pak Bos. Nah, dadak isin-isin to Mas Ya, Bagus. ayo ngatek kabeh para Elsi, Rana Selinggo. Ah. Tak suwon marang sliramu Ayo, Mas Bagus. mbok jelali janji prasetyamu tresnaku kang satu tetep tulus merenggani jiwaku. Tiris Kang, Mas Bagus. Mas Bagus, monggo. Mas Bagus. Iki bos besar, Ayo, Dek. Mas Bagus. Biyen aku ra wis kandha jroning kebrayan kebae kepanggoda bebasan wanci panglo batang dedetan empok bertan dinoso Apa
Katanya mau jalan-jalan ke Bali. Lagune apa to Mas Marioto? Ninggal katresnan. Langsung rasa kanggo suwen. Tak suwon marang sliramu. Ninggal katresnan. Monggo Bajene. Ninggal katresnan. Mas Marioto. Mbak Maria, Mbah Rejo Wijaya. Nangis sajroning atiku. Kok Mas Marioto ninggal aku. Monggo Pakde. Apa sliramu ora krasa? Aku putus sambat karo sapa? Monggo Pakde. Demi Unger. Ya Allah Dek bagus, iki balung sepuh lho Dek, nganti ngap-ngapan lho, Pake lho. Ya Dek, Allah. Dek bagus. Si Monggo. Aja. Ojo lali pawele. Mas Marioto, tarik meneh.
apa-apa. Yang penting nanti terus. Yalah, ya. Iya. Aja lali pamelengku. Oh, kemana emas Matur sembah nuwun. Ya Allah, Pak. Nuwun nggih. Ayo jumeneng Dek Tari. Dek Tari, Dek Yati. Minul. Out. Ayo Mas, ijeng mireng. Ayo Mas, ijeng Timun. Pakno pundi niki ngersane kijeng miring timun Pakno. Pakno. Ganteng mama tebu yang radi tepeng orang. Baju gel mangga baju gel. Gaske baju gel. Yo kali Mas, tengah-tengah ono uwote. Kene kemati, kono kemati, ditimbang-timbang podo abote. Mas, ijing-ijing miring, ayo Mas, ijing miring. Solalilo. Baju gel. Kok juga sengendi iki? Baju gel. Umba-umba sabune wangi tiwas munggah anake tangi. Mas, ijing miring, ayo Mas, ijing miring,
mau tidak riyen mereka udan kangen dipun puter. Kau dhuwur, Dik. Kau dhuwur. Lah ikut Dik, harap butuhmu. Ayo kabeh ngadeg. Isen-isen jroning bawon. Ayo ngadeg-ngadeg. Nyanyi jadi. Bisa ora? So. Bangun Pak Nom. Yen ngono aku sing kojur, apa sing kudu tak si kucing yo tansah
ada lagu si kucing putar ringkirang Pak Karapan bahasa kadang saking jelas nada campur sari. Diwolak balik. Ayo Demino masuk deh. Ayo dek tari berdua. Rada maju, rada maju. Mangga Bu Mus. Di Adi sama kuning. Alon-alon. Pokoknya alon-alon. Sugeng rawuh bosku, nyang tambahin rawuh. Lah ya. Pokoknya tekan ben nganti tekan bengi, ben awet nganti tekan bengi. Dong ora? Jelas
gaya ora penak. Selanjutnya menapa malih? Rasa kakean gaya, polos wae malah penak. Pira Dik Badri? Pripun? Tangan loro. Sampun. Wanita torok. Wes Pak De. Iki bablasnya nganu kembang Apa? rawe, Des. Oh, kembang rawe. Nggih. Nah, sekalian. Atari jeng gue mustaqim. Gomel lagu napa nderet Dik Wiwin Mas Reza Widodo. Bos Ratno. Yo, jelas tanda. Ayo Dek Nur. Baju bel, monggo. Monggo Pak RT. Cek. Ina ina ina
Bos. Pripun lagune napa bos e? Mungkin apa lagune? Pak RT nggih, siap. Nganti kegawa ngimpi gawang-gawang Dewi sing teko nanging ati dadi gelo tak goleki Dewi ra ono Dewi no Jelas nada. masuk di sijian monggo Pak RT Pak Slamet lagi ya aku ngedike ya Bapak Sadiman monggo Wis 5 taun lawase ono kene ono kene ngenteni kowe antu-antu konku nunggu mangke putih kabeh rambutku Om Tumang mumpung jumeneng bablaske napa Pak Slamet bablaske napa hae langge hae no niki ngrentengi wanodya oh ngrentengi wanodya ngrentengi wedokan nganti kegawa ing ngimpi gawang-gawang Dewi win sing teko nanging ati dadi gelo tak goleki Dewi win ra ono masuk
gede pangapuramu. Janji sing tenan Mas ojo ngreteni wedokan ya ben ayem tentrem anggone urip Sembah nuwun Pak RT, Pak Slamet, ternyata bisa sampai dikaturke berkah barokah Mbak Maria.
gunung lawu tegekan pariwisata ilang minggu mudik asa saja balik kembang tekane krojokan sewu jejeriya kang tansah lumaku jawil jinawil karo mesem guyu kempeng kempeng tawang mangu indah jelas saja lagi jinawil karo mesem guyu kempeng kempeng tawang mangu indah sarara je Pak Cangkum semuanya matur sembah nuwun Kita lanjut. Nah itu randa kempling ya Pak. randa kempling kayak Fitri kuwi kok Pak anu sing ngendang mesakne kayak Pak ya iki randa ya Allah sik kok des iya Mas sing ngendang iki lho ya Allah pucet iki lho. Astagfirullahaladzim, Dik. nginong. Anu kira-kira mangsamu sing ngendi neh? tahap OTW Dedek, kakak takol, kira-kira mangsamu sing ngendi neh? Anu Dedek trisam ya, Dek. gas Ayo Mas, ya Allah sing ngendang tenan pucet tenan sumpah. Aku tak ganti kendang, Dek. Randa kempling. Nggih. Iki nganu randa oblek. ya wis lah kamu rek Bas Ratno.
dari Bumai. Putih sahayu pada tinggal putih Kanding jaren tinggal wae ora numpak taksi Jalan opo ora wedi Timbang nganggur kula kelenatane Topeng wong lekan kole momongan Iku kerja apa mbayu pada pindahan Ampun kelau mas, sampeyan ampun bojoke wong. Kula anyaran ditinggal bojo. Awan-awan ngoblonjo ning pasar Pahing Awan rondo kanggo ku rapate penting Semarang mas, kebetulan anting-anting. Josu malang, ya bener rada ditahan anting. Ya. Enggih. Ini Dina monggo. oh, warga baru. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Pahing. Prawan rondo kanggo kurapate penting. Ning Semarang mas, tuku kelang anting-anting. Aja sumalang. Ayo ngadeg yo Detari yo, Detari. Yo. Nanti ada statue. Oke, siap. Anda pundi Mbak Ayu. pada tinggal putih Kanding jaren tinggal wae ora Jalan opo ora wedi Timbang nganggur kula kancane Belanjane kata rodo kabutan. Ya mindul. Pano. Kowe eto bewang legan gole momongan awan-awan ngoblonjo ning pasar Pahing rawan rondo kanggo rapate penting
bundaku buati